Parsaja kaya ngono. Mara gagah kerek lampet brungkat kimpul gajah gelar singa bareng nyuwun pamit nyuwun pamit nyuwun pamit. Ayo ayo ayo. Sunduk, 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 sunduk. Ayo buja, ayo ta, buja ta. Ayo buja, mangkat saiki, mangkat. Ayo buja. Ya, ya, ya. Apa itu? Apa itu? Apa itu? Maneman, maneman. Apa itu? Apa itu? Apa itu? Aduh, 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 aduh. Surat ketiga, surat ketiga. Aku surat ketiga. Bajoke sapa? Ada manut. Bajoke. Bajoke. Juga ceket, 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 juga ceket. Weco, wancine padha budal yo. Ya mene do budal yo. Aku sih pemakan darah. Hai Tuhan Shinomoto. Ya.
ngesot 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 sangsaya dalu araras abyor lintang kangku madhap titik sonya tengah bangi lumrang gandaning pos pita karangyaning putyanira lir swaraning madu branta lir swaraning madu branta manungsum manungsum sarining kembang wauta clara jegur labet kaperbawan Ki Lurah Semar Badranaya nggih nedya bangun desa Natajiwa satemah dayani gara garaning jagat saya dangu saya ageng sumundhul mring Kanyuwangan jonggring saluka sirnaning ponang gara-gara jumedhul parpat pamonging adil alon ririh
ana kidung rumeksa ing wangi teguh ayu luputa ing lara luputa biayi kabeh Putune meh ngabak. Ngandel ora reng. Ngandel pokoke janji adem kok kliwat suhune pira? Nul? Berapa derajat? 14. Wah, jian. Hus. Iki entus kiling wedang saka tremes kok dadi kaya ngene lho, dadi es. Luar biasa. Ya gong. Sing baku pokoke nggone dhewe do dicekeli aja nganti do ilang. Nek ilang ya ora wong diwadahi sempah kok ilang. Lho maksud iki nek nganti njuk lanang dadi malih wedok iso wae iki lho. Aku malih wedok. Nek sing wedok wis genah wedok. Ning wedok iso rapet tangan mergo iki ngene iki
Namane adem iki lambe iki nggo mengo ki angel. Dadi lambe-lambe nek nggo mangampe ki angel mergo adem iki liwat. Adem iki liwat ya gong suramu bani. Sing baku ora perlu kesuwen truk aku lan kowe sowan mrene ditimbali Pak Lurah warga masyarakat Desa Pengarengan Kecamatan Kaliangkrek matur banduwun sungkem konjuk katur Bapak Kepala Desa Bapak Sugeng saha perangkat desanipun linangkung kadang panitia Pak Jarmono Pak Kadus tunggal Kadus kalih tokoh masyarakat Bapak Haji Masito lan Mbah Maryono lan sedayanipun boten lali kadang kula Mas Parman mbok bilih sampun nyawiji wonten lenggah wonten mriki mangke paring cecala dhateng kula. Matur nuwun Pak Lurah kearifan lokal budaya Jawa menika nek dikedhuk niku isine piwulangi urip, piwulang makrifat. Bumi geni banyu angin. Sing didarwulu pametuning bumi sing dunjuk banyu nggih saka bumi. Dirasake seger dayane angin. Saged ngunjuk saking dayaning tirta. Saged anget awake dayaning dahana. Bumi geni banyu angin niku kabeh nggih mapan teng jagat ginulung nggih jagati menungsa. Pun digoleki sing enten teng jagat gumelar niki kabeh nggih mapan teng jagat ginulung jagati kula karo sampeyan. Mula terus piye? Wong urip iki jane anggere gelem teliti rasa, laku ning rasa kuwi bisa ketemu sing digoleki. Maksude piye reng aja mbutake sirah iki mangsa kaya ngene ora usah sing ngelang sing penak-penak wae. Ngene lho, Truk, upama wong urip kok cepak limurka, hawane kok gampang emosi, berarti nafsu amarah sing nglimputi Nur Muhammad sing nutupi uripe dhewe kuwi sing abang. Kuwi wajib dikendhaleni utawa dipeper. Upamane ana wong senengane kok ming medok, lanang seneng wadon, wadon seneng lanang. Bola-bali ming roba-rabi. Iki kowe cethok nafsu sing kuning, supiyah sing mumbul. Supiyah wajib dipeper. Kuwi nafsu supiyah ya nafsu pepengen sing wajib dipeper. Ana meneh wong urip kok senengane mung mangan turu digugah yo angel. Iki wajib diwaspadai. Kuwi sing ireng sing nglimputi Nur Muhammad utawa urip nek cara Jawa nek cara Islam kuwi Nur Muhammad. Lah papat ki mau kuwi ora kena kok ora dienggo kabeh digunakake. Wong nabuh kuwi nek karo rasa jengkel arep ngedram mesti rasa. Nyaron yo rasa, dumung rasa. Lah kuwi sing abang digunakake, ning digunakake nggo megawe, ora kok gunakake nggo nesoni jejere utawa tanggane. Kuwi lho contone lho, Gong. Terus supaya men nyambut gawe trengginas trampil semangat, kuwi nafsu sing abang sing digunakake. Ning kleru ning patrap kurang sithik murka, ora cocok sithik nesu. Lah iki sing salah ning kene iki ora iso mapake. Semono uga sing putih ya digunakake najan kae mung klular-kluru watake mung meneng anteng jatnika tajem kuwi nafsu mutmainnah. Dadi sing putih sing abang sing kuning sing ireng kuwi kabeh ora bisa ilang. Ilange bareng karo pecate nyawa. Lah supaya migunani sing papat mau kudune bebarengan aja gothang aja ana sing menonjol salah siji. Nek sing putih abang kuning lan ireng mau iso dipeper, mengko sing ning tengahing kiblat ya Nur Muhammad ya uripe kuwi iso sambung karo sing gawe urip. Carane reng carane ora usah werna-werna ora usah ndonga ndangkik-ndangkik kowe meneng wae, lungguh kena slonjor ya kena. Mermo rasakno keteking jantung, rasakno atimu, mengko mesti ana geter. Engko mesti ana ketek sing mijil saka cethik munggah mrambat. Lah, suwening suwe mengko mesti njaruk dingkluk. Lah kuwi sing manembah kuwi bener-bener uripe. Ora kok wadake diperkosa. Samene mung ndak selak kepancal wektune sembayang. Cepet selak arep memeni gabah, arep ngentasi klambi. Lah wong manembah kok dipeksa. Sing manembah kuwi njabane jerone urung karuan manembah.
Jerone urung karuan ngejak. Mongko sing baku sing utama sing becik kuwi le manembah njaba ki ngenteni karepe jero. Jero le ngejak kapan diduruti. Lah mongko aku karepe nek jero karep ngejak terus e. Mongko nek ademene iki menisane dadi ora adem kudune ngejak. Ngejak demenan. Lambemu iki wong ngelmu kok ya diblanyokke tekan dinti. Mula ya Gong, kabeh iki nek sing digelar ning alam donya kuwi kabeh ya mapan ning jagate menungsa ya jagat ginulung, kabeh ya mapan ana jagat ginelar. Kae sak wernaning lintang, sak wernaning planet Mars, Jupiter. Terus apa meneh? Pluto. Nah, Jupiter. Ora ana planet kok Jupiter, Pluto. Mars. Jawab meneh. Mars. Jupiter. Pluto. Saturnus. Uranus. Vaginus. Vaginus bamu. Vaginus kuwi wong wadon Vaginus. Kuwi kabeh kuwi ya mapan ning jagate menungsa kuwi lho, Gong. Ah, jan ngelmu ya ngelmu. Kalbu mementri bumi iki ndarani apa? Ora mung wujud wilujengan. Ning rak wong kuwi ora gelem ngeduk, ora gelem menggali. Aku gali ora metu-metu banyune. Kuwi rak gali sumur. Iki gali ngelmu kok. Iya, Kang. Nung ning muga-muga saparipun ning wargan iki wilujeng Pak Lurah manggih sugeng wilujeng langgeng menangi dhateng putra wayah lan tutuk nggenipun momong dhateng sedaya warga masyarakat pengarengan mriki. Ya menglek-lekan dhewe ora apa-apa sakanane wong kang Joko kaya ngene iki. Heeh. Karang ning kene iki kaya ngene iki dadi ya sakanane sing penting pokoke ya dinikmati. Ya ming guyon karo kanca dhewe. Iya. Nyuwun Ibu Warenggana sing klasik sithik. Ya, coba tak nyuwun iki nganu ya tong Mbak Kusnul. Iki swara sing jan tonji ora kaya Mbak Kusnul. Wis piyayine ayu, mau suarane ya jos gandos. Aku nitani suara apik ki gari Lenguyuh. Iya. Nek Lenguyuh kok semplontor mesti suarane mesti yakin apik banget. Kowe tahu weruh, nek weruh ora nek krungu tahu. Lha kok iso? Lah kok arep mlebu Kusnul loro metu-metu ning jero. Aku ngrungokke ning jaba. Ngrungokke piye? Cos. Kowe uyuh apa selang? Uyuh Kusnul nguyuh ngene. Lha bareng ngene rek. Cos terus lebare cos. Wow. Masa kok kaya gua nyemprot ayo. Beda. Nek Petruk oleh pipis beda. Piye? Nah, iki pipise wong bagus ngene iki. Nek sinden Kusnul. Lah karang aku menangi ning ngarep kamar mandi ning lawang seru banget e. Kaya gua nyembur banyu. Terus sing kari dhewe kuwi keceretan popo kaya ana kok ngono bareng. Ya Nul mikir cekel Nul. Nggih, sampun. Piye kok jan ayu banget. Piye kok gandes luwes. Piye kok jan kewes ora kaya Kusnul Khotimah. Ngatur apa Mbak Kusnul? Ya rame Mbak Kusnul, bojoku Yayu, Mbak Warti Yayu, Mbak Rum Yayu. Ku tak do mlengken ora dialem. Wedok niku ayu. Lah iya. Nggih. Ngatur apa Nul? Monggo sing klasik-klasik sithik, terus engko bar iki klasik meneh Mbak Anggi. Anggi ana ngora-ngora. Kuwi Anggi ora Anggi. Ya Nul. Cepet Nul. Nggih, klambi lurik mawon nggih. Alah kok sepele banget. Lah apa to? Ya sapa lah ngono lho. Ya wis. Ya wis piye wong ngurung kok wis. Nggih pun langgam mawon. Sing kanul bawane Mbak Kesi kae lho apa jeneng? Kur kadung tresno. Nah ngono. Karo jumeneng ya Mbak Kusnul. Jumeneng. Men ora adem jumeneng. Nek lenggawe kok kademen kowe. Bapak nek ngadeg ning isor lampu dadine anget. Alah wong tak kon mateni ket mau. Anget meneh nek lho nembang ning nggon gambang kuwi anget banget. Telaten wae kowe, Gong. Jenengan ki asline Aku iki napa to?
ngledek Mbah Ganjar sing do ning isor do kuwatir. Iki kok piye? Kejadian apa? Lah wong karo aku seneng banget ya kok. Diledek malah seneng kok ya. Nek sing ledek liyane cumi bendo. Sing gendang mecik caneng MC Darman ning dingkluk weruh kae kok ya. Aku karoke kok godolane kok ya gelem. Mergane padha. Satu frekuensi. Kae kaya ngono aku ya kaya ngono. Dadine iso ngrasake bareng. Ya Nul. Oh, Bawani. Ora mum nek iki ademe. Yo. Crispy, krenyes kok crispy. Krenyes iki. Soale dura melek iki. Nul. Aku nek nyawang dira sesuk kok wedi Nul. Lah napa to? Kaya Abdul Qadir Jailani. Jenggote putih. Putih kabeh niku. Anak gelem nganggo bul-bul putih. Yakin dari Abdul Qadir Jailani urip meneh lho. Oh alah. Kowe ngerti kok ngerti kae. Satunggile wong agama Islam sing duwe ilmu kae jenenge Syekh Abdul Qadir Al Jailani. Al Jailani. Ya Allah kan. Ngene iki, Gom. Jian tonji tenan iki. Tapi gawane Umar ya ora kalah ya engko sik bar iki kok. Men iki rampung sithik. Usul iki nek dialem iki cok merengut wae. Ora nek kula ki tetep guyu. Aku kangen lho nul pirang-pirang panggung ora ketemu karo dirimu lho. Sing do takon pirang-pirang ora mung Wiyagaku tok. Sing njuk sapa wae? Penggemar do takon. Nggih. Sapa? Ning nakoke pripun? Iki Mbak Cenul kok mboten derek? Oh mboten. Mboten. Aku ling aku piye? Niki tesik terapi. Terapi apa? Aku wis ngomong terapi. Terapi apa nek kula? Terapi sing set awake. Saiki biyen blegendung saiki iso wingkis e Gus Nul e. Mergo nek ting panggung disiksa jenengan Jokuru. Dadi malah lemu bojoku saiki karo kowe lho Nul. Mboten wong niku wae wau klambine ya dipincuk-pincuk kok. Iya. Aja kelemen ya Nul. Nggih. Aku weling sinden dijaga lho. Kaya kowe bojoku, Mbak Warti, Mbak Rum. Nggih. Senior-senior sinden, benggol-benggol sinden kuwi dijaga. Mangane ya dijaga. Nggih. Sare ya dijaga. Nggih. Aja kesel-kesel. Oh. Oh, ture nek ibu jare wis ora dijaga wong wis tuwa. Ora ngono, wong aku duwe pembantu mergo njaga bojoku kok. Oh, nek garwane jenengan mboten kenapa-napa napa nek. Ora men takon. Nduk. Pripun? Turu. Nggih. Tapi kok jam 8 tangi ngliwet kan godhok kowe. Ayo padha wae. Tekan gone, Gong. Tekan gone aku tangi matang dhisik aku karo bojoku. Aduh, jan. Sok kaya ngono kuwi ya, Bu ya, padahal storine wis mateng jangan. Ngono ya. Ora diakoni ring garwane jenengan. Mateng jangan apa kali tuku nang gone makjum kok mateng jangan. Wong lanangku seneng diolahke bojone dhewe Nul. Arep enak ning tuku. Nggih. Seneng nek ora patek enak ning gone dhewe. Oh, ngaten. Ning nek kuwi jangan. Nek jangan. Nek wong Padha. Padha-padha mbahmu. kutu kupret. Yen kelingan
aku tan Iki persis kaya suara Mbak Ririt Rengganis. Nek iku ora Ririt Rengganis, Ning ngorot. Ngorot apa? Sing di ngoroti sapa ora ono. pamikirku tahan jembu tumanem kalbu atiku wus kadung tresno Kusnul kuwi biyen karo saiki malah ayu tuwa lho. Mosok. Biyen jaman melu aku nyetel YouTube kakal-kakal lho. Ngelemu nganggo sanggul dhuwur banget. Nggih. Ya nek jaman niku Mbak kan Warti memang bareng yo ana nggih. kembang kemladian kayak kene, melati kayak kene, sembojo kayak kene, kebok kembang. Ora percaya YouTube jaman biyen Ya nek kembang iki ya ora kaya niku to. Mosok kembang kabeh. Bathuk Pripun? rai karo sanggul ora imbang. Nggih. Bathuke mung sak blolok. Nggih. Sirahe sak blolok, Nggih. tapi sanggule dhuwur banget ngono. Nggih, jaman nek biyen. sanggule jan dhuwur Bu Warti. Elek biyen lho, kok yo gadhok Mbak Warti gadhok. Ning bareng kok saiki tuwa malah tambah apik lho Nul. Mergane nganu, napa? Sakniki arek nganggo sanggul ora dhuwur-dhuwur. Sing apik mergo sanggule. Nggih. Percaya. Cerdas. Setelan YouTube-ku, buka ora guyu dhewe. Liyan yo gadhok, nikan yo elek. Ah nggih, kula ya Elek-elek nonton niku. kabeh. Sing apik ming Iin ajeg wae Iin. Nggih. Jarine Bagong. Bagong ya apa? Bagong sing setruk kudu Bagong kowe. Ayo. Mong sirawang marah Kali-kali aku tak ngrungokke iku saketan jeluk banget ngalembono Mas Diro. Nggih. Setengane iso krenyes ngene iki dalem. Dalem. Pripun to? Yo ngalem Mas Diro, dalem. Yo. Mas Diro. Mas Diro sayang. Nah. Matur nuwun nggih pun didamel crispy. Kowe le monter-monter nggonku pas. Le muntir-muntir alon-alon njur pas dadi kados seniki. Kok ilang efeke? Malah ilang. Duntir meneh kok ring kae kok nakal. Aja donter kok pedhot malah. Ora iso dilas iki. Kaya pentil wae. Wis. Jenengan kok saru to terang-terangan, Bu? Ora apa-apa anggere esuk ora apa-apa. Oh, Nek sore aja. Nek sore aja. Berarti Yuk. nek esuk umat. Ya, dikancani karo Dek Narim ya. Nggih. Apa? Rengu mawon nggih. Rengu. Nggih. Gimana, Mbak Nari? Rengu lho. Oh iya. Ya wis, kowe dhewe ora apa-apa. Rengu buka celok nul ya dados. Sajak ikaton rengu enten apa niku dene sampun temu dikon apa pancen sampun pesan ing mata prasetyaku nadyan geger paling watu apa
Suling Mas, nggon suling. Oh. Gandike so alon-alon. Sugeng enjang kagem para kadang KSGP. Mas Bintu, Pak Solikin, Pak Toya Bean, lan sedayanipun. Ayo Mas Yanto Blingor. Mbak Kas masuk di kumis sugeng enjang. Hey. Mbak Anggi iki mau Kusnul saka ndi, Gong? Saka Wonosobo. Ya, nek Mbak Anggi saking Sleman. Sleman mbahmu. Menggona saka Bantul kok ya. Ayo Bantul ku rak cedak piyungan. Yo Mbak Anggi. Anggi orang. Ora melu gawe. Anggi ora anggi. Kuwi anggi orang. Yo Mbak Anggi, monggo. Tak tur jumeneng, Dik. Kowe lahiran tahun piro ya, Nduk? Kula. Pinten coba? Kayak ketoke kok kepala 9 kowe. Kepala 9, Nduk. Piye? Maksudnya lahirmu kepala 9, 90 apa 91? Mboten, kula 2000. Waduh, malah meleset kadoan. Aku tamat SMA kok gek lahir ya. Berarti tuwa kowe timbang anakku. Anakku tahun 2007.
Waduh, Kacek 7 tahun karo Sena. jebul pun tuwa niki. Putrane pira, Nduk? Kok ket mau tanglet putra mawon to jenengan niku? Urung kagungan. Cepet Umar kurang ajar kowe. Kowe ngomong muni ngene, Dik. Nduk, lha muni ngene. Niki mun duwe bojo lho Pak aja diledek ngono. Berarti kowe ya. Oh, lha bajiro tenan kowe. Wah, merusak pasaran to, Pak. Oh, Dik, diunekke niku enten bojone, Pak. Men yoga aja ngledek. Jebule malah diledek dhewe. Jan. Maaf ya, Dik, maaf ya. Mboten Aku mung percaya bae karo Umar. Lah, niki mun duwe bojo lho, Pak. Lah aku ya arep ngomong ya wedi wong kok duwe bojo. Wes, jebulane iki malah adusane Umar dhewe. Iki bloko, Nduk, iki bloko. Nggih. Iki bloko ning panggung di streaming lho. Upama kok Semar. Umar. Pripun? Upama kok Umar seneng karo dirimu, piye kowe? Waduh. Ming umpama. Ya. Aduh, pripun nggih? Oh, blok kowe jujur. Ora kaisin. Yo, piye? Piye ya, Pak? Bingung ya kula. Aja bingung, piye? Nek upama iki Umar kok ngebet banget ngeser kowe, piye? Heeh. Gelem apa? Gelem apa ora? Mboten. Waduh. Ora seneng suaraku, Pak. Aduh, Edian. Oh, nek karo aku tak suarani terus bendino. Kowe jan nek dadi bojone Umar iki apik lho, Nduk. Lah pripun? Kowe tindak kanggo bareng-bareng sing gawe dengklek Umar. Dadi Ya, Pak, Umar ya. gaweke dengklek kowe wis trimo mlaku sak karepmu dhewe. Jane ngono ya, Pak. Ha iya. Tur iki Umar kuwi capek kok. Nek kanggo iki duwite kok yakin dijalukke kabeh ora apa-apa, Dek. Oh, ngono. Berarti iso diakali. Iso dapusi bareng. Oh, penak berarti. Dadi Umar iki menggo akon-akon, ya toh, njuk kowe karo wong lanang liya meneh, Umar ora ngerti. Malah lambemu. Ya ampun. Nggih. Ming gegujingan ya, Nduk. Nggih. Nek melaku pancen ngene iki ning panggung Nggih. intermezzo ketok kaya yo-yo. Nek ning isor aku ora wani apa-apa. Tenane. Wah, tenan kok. Nek ning kene mono ketok kaya zak-zako. Mudhun saka panggung, contone Kusnul kae. Aku nek muni ngalembono Kusnul kuwi nganti entek amek kurang nyolong kuwi. Tapi nek ning isor panggung ora wani aku ngalem Kusnul. Mergane pripun? Ya engko nek ning ngalem ning isor panggung, Kusnul Nggih. bedak aku tenan. Oh, ngoten. Ya, Dik, badhe ngaturke napa? Nggih. Manut kula. Aduh, napa nggih, Pak? Ya semoga sing kira-kira mathuk. Nek iso muga-muga iso Agustus tindak kabeh ya. Bareng karo Kusnul, bareng karo Iin, karo Mbak Nggih. Indri, karo Ambar, Narin, sok teng Cilacap men digawa Umar. Lho iki Cilacape nggone kanca dalem lho ngarani lho. Dadi niki kula critane gawane Mas Umar ngoten lho. Oh, lek ngomong aku kok kono kuwi. Walah. Takoni bojo ora percaya omok banget karo bojoku. Ora ngantuk gowo. Gek le lungguh ki sengaja apa ya Pak ning ngarepku pas ki lho. Ya jenenge wong golek perhatian aku. Arep nyawang aku. Ora ngrumangsane wong duwe anak barang. Ya Nduk, ya nganturke Pak. Nggih. Slendro mawon nggih, Pak. Ya, derek. Adem banget to niki kok. Padha aku ya adem banget ya, Nduk. Jenengan nggih asep. Oh, iya adem banget aku. Ya. Langgam ngimpi mawon. Nggih, Langgam mboten napa-napa to. Sing Ngimpi. gayeng napa sing nganu? Ya sing karepe sing arep apa? Nggih pun langgam mawon. Nggih. Ya. Bawani, Nduk. Pokoke bengi iki ora metu wiraswara ya, Gong. Ngaso. Gara-gara ora metu iki. Si Bapak ngrungokke rangu-rangu ngono, Gus. Pinter bae aku pokoke. Iya. Nano ninu Ngambara ing awang ngawang
pungkasan tanpa Pas ning Srimengan iki aku ketemu sinden enom kaya kowe suarane apik banget tak kira kowe. Bujuku ya, Nduk. Kapan to, Pak? Ora kenal, ora sempet salaman wong dhek ning wetan aku ning kulon. Ming rupane kaya kowe iki mesti Anggi iki. Kudu ya. Ning Srimengan iki dudu. Kapan niku? Waduh winganane pas dina Kula Kamis. nggih sempet mriko tapi kula napa senes? Ya mesti kowe kok ya. Kok saged ngoten? Aku sing gerong kae sing suara apik dhewe. yakin, Mas? Suara apik dhewe aku kae lho. Oh, nggih to? Oh, sing gerong aku. Kula mboten plego. Soale dhewe dalem dhewe. Bojoku ora gelem ngalem aku kok. Tak leme dhewe. Aku jane pengen, "Mas, suaramu kok apik banget, Mas." Kok blas ora tau ngalem bojoku. Lah jenengan ra tau ngalem ibuke kok paling dadine ra tau dialem. Dalem bola-bali kok ya. Bojoku paling cantik. Kurang romantis jenengan ki. Hah? Paling kurang romantis. Wes ora ngerti kok. Kowe gek melu pisan iki kok. Iki aku nek munggah panggung biasanya sarimbitan karo bojoku. Oh, nggih to. Niki mau bojoku areng kepengin sel arep nembang kesusu wae munggah panggung. Pomone Mbak Warti, oh cepet arep nembang nyong. Edian, pernapasane hebat iki Mar. Iki sesuk nek duwe anak Ramawi Sesar kowe. Nggih. Mergane mak prucut iso metu diden. Lanang. Mak prucut. Wis pokoke ngono titeni sinden nyanyi. Angger pernapasane kok iso apa jenenge? Jos. Duwe anak ora mawi Sesar, langsung mak prucut metu. Kok lek ketoke pengalaman banget to jenengan iki. Oh alah, kene iki dukun. Wis kulino menangani. Ora nangane ming delok. Delok wong lahiran. Aku ki nek nganggur nggih darane apa? Apa-apa ki tak pelajari. Ora meng ilmu nabuh, ilmu cengkok swara. Contone. Buka ning YouTube. Nggih. Cara melahirkan anak bagaimana? Aku ngetik. Delok sing disoting ki wong luar negeri to. Terus jenengan pripun? Aku ndelokke, lho kok ditutupi sarung. Jane ora ndelok jane cara melahirkan kepiye? Apa tangane dhisik, apa sikile dhisik, apa ndase dhisik. Ora kok jenengan niku terobsesi banget. Nah aku ya mbuh gomun ora awakku. Anggur-anggur kok pengen cok delok-delok kaya ngono. Wah. Ora ono hiburane. Sesuk kowe nek ndek bojo ya. Nggih. Narep lahiran kowe ngundang aku. Waduh. Ora usah go rumah sakit. Watone ibumu kon nekseni apa bapakmu. Ku anggar ketok. Terus piye, Gong? Tak jambake. Lah kok nek nganti salah piye? Sing dijambak dudu anake. Sing dijambak Anggi. Kok dijambak? Aduh. Oh, modiar kowe. Kok kamplingi bapakane kowe. Nek ora beda. Nggone Anggi karo nggone anak ora beda. Nggih napa? Ha iya. Nek nggone Anggi ketel. Nek bayek arang-arang. Ngertos napa? Ngerti wae. Tiwas dijambak nggone ibune. Bagus, kiprak-kiprak ya. Mibar ngidari jagat mulandara
satemah tigawa ngimpi Nduk men rada kemringet ditarlingke ya. Pripun? Tarlingke ya. Tarling. Tarling. Tarling ki napa, Pak? Nondong tak tentu tak tentu tak kedulu tak kedulu Oh, ngoten tak niku. kedulu tak kedulu tak kedulu. Oh niku jenenge tarling. Tarling. Jadi Tak sampean kira. bojomu arep ngejak tarling tak kidul tak kidul tak kidul. Ngono. Kliwil barang anggere ndodok bojone mobil ayo mak tak kidul berarti ngejak tarling ya geleng-geleng ya Nggih. nanong deng tak deng tuntuk tak kidul rungokke engko mesti ngene tak kidul gen tak kidul ya Apal men lho jenengan ki. apal kene wis ngowok ya coba langsung buka celuk main dikidul main di tarling kok dikidul yo Sripan. rungokke Sripan. Nah. Gen tak kidul gen tak kidul Ya. Apik tenan ya, Pak. Une piye une kendangane? Gen Ya tak aku kan nembang, ora Jajal. krungu. Kau nirokke gen tak kidul jajal. Dentak kidul. Aja dentak, gentak. Oh, gentak. Nah, gentak kidul jajal. Gentak kidul. Jaluk dikidul. Jenengan ki lho. Kau ndandutke. Kula ki kok Kesengsem karo sapa, bloko? mboten sik ngenong niku lho jan kaget kula. Alah. Nah, bahaya ka sing ngono engko aja Kok dipandung. ya maskere Kowe mandung kae kepencot kowe engko. Kowe nek mandung dira wae, dira. Dira sing endi? Tukang corot. Kaya Abdul Qadir Jailani. Mandengen kaya ora apa-apa. Ya. Dandutke. Lole lole lo. Oh oh oh. La lole lole lo.
Iki carane wong ngundang kentir ya ngene iki. Wis rampung to Pak iki Bang mau. apa kok ora nggo dudang tuh jreng. Heeh. Nek sing nembang basane Umar apa-apa. Sing nembang Abdi Dal. Ora ana buntute suwe. Heeh, jenenge Pon. iki kentir sing njang. Sun ya, Nduk. Nggih. Aja gerah penggalih. Bagong ki nek cerita cok kaya ngono tekan ndi ora. Sok ya tekan Semanu, sok ya tekan Bantul, tekan Piyungan ngono. Sok tekan Imogiri barang. Iki tapi suara nang Imogiri lho. Arep ngopo? Kepengin kecek. Kecek. Kicik ki nek cara nggonku ki anak kirik jenenge kicik. Nek cara nggone Patusya ki kicik malah enak. Ing sine ndas wedhus. Kuwi jenenge kicik. Jane sesuk Selasa kepengin ngicik aku. Ah mbok iya, mangkat gasik ning kraton. Yo, saiki sadurunge mengko werna-werna tak duetke dhisik Umar. Umar men duet iki ngelegani. Mergo Umar wis berjasa karo aku. Berjasa karo bojoku. Tak mene kesempatan milih. Yo. Jagat-jagat. Yo Mar. Ayo, cepet. Ngadeg. Ling long. Yang kono diakum. Yo. Wah, terasa manja. Kok manja temen. Ayo. Colok. Enggak. Iki wiagaku kaya Roy Martin. Bintang film. Aku lagi gerok Pak ning Mark Donos, satinge ning kono. Saestu Pak. Nah, Kulo tak teng reka mawon nih Pak. ora iso kudu ning kono. Wong kok bagus kaya ngono, godheke Simbar Jojo. Godheke Simbar Jojo gong. Heeh. Mar. Aku matur nuwun karo kowe ya Mar. Kowe berjasa ning panggungku gawake anyaran. Kok ora ngomong wit biyen-biyen kowe? Aku arep mongkon biyen-biyen wedi Wedi karo sapa? karo Seno. Kok wedi karo Seno lho. Walah bocah. Maksudnya piye kok wedi Seno piye maksude? Wong Seno iki malah seneng ana sinden enem kok ya. Seneng Rasen. Seneng lah. Seneng ora? Oh iya seneng. Seneng wah aku seneng kok ya. Ah betul Kok takon kowe meneh masih takoni anakmu kok kowe lho. Ngene Mar, Iki kowe napa tak niki? menehi vitamin bengi iki. Nggih. Mergo berjasa tak menehi waktu duet milih karo sapa? Iki aku tenan Pak gerok tenan iki Pak aku. Aku seneng sing geruk-geruk malah. Soalnya geruk-geruk ki ora lunyu, Mar. Nek geruk ki cuma gerut-gerut-gerut. Aku seneng sing geruk-geruk. Milih karo Iin, Indri, Ambar. Tak menehi wektu. Sak iki karo Nalindri. Oh ya iki sing sinden sing. Indri apa Nalindri? Wah niki. Indri. Nggih. Sing ditodingi. Iki Oh Indri. Ya, ayo di Indri. Yo, kepilih. Ki di Anggi men persa ya ning kula niki jebul Mas Umar duwe kelebihan. Pinter joget. ora Pak aku Iki tenan ning iki. kula iki dadi bintang tamu Dik iki. Dik. Ning wetan tak urung ngerti jo. Engko di viral ya berarti. Viral piye Gong? Umar ning kula gemblong. Lambe. Ya anu Indri kok Indri. Indri. Nggih. Padha wae Indri karo Narindri padha. Pundi niki? Oh, sami. Padha gedene barang. Pirang sasi Dik Indri. Ah, napa nih? Le ngandut. Eh, Lah kowe wetenge gendut lho. lha wong awake gedhe wetenge gedhe. Iya. Tapi ora, Kusnul kok ora. Napa? Kusnul. Masa? Awake wis cilik ning kok wetenge gedhe terus. Pak. Niki Pak kaya sing ngomah kula ya Pak. Nah, napa nih? Niki. Kaya sing ning omahmu. Nggih sesuk ngonek-ngonek kula niku. Wah, niki malah luwe nek iki. Mbahmu apa bojomu? Bojomu apa mbahmu? Oh, wong ngomong bojo kok nganggo mic. Bojo ngono kok. Wedi di streaming ndak bojone ngamuk. Geger esuk gara-gara jenengan. Saya tak takon sik. Bojomu nurut ning nggonmu apa kene nurut ning nggone bojomu? Kono nang nggen kula. Ya ora usah kuwatir. Nek bojomu ngamuk diyak minggat bingung wae. Marahi dalange malah.
Lah kejaba nek kene nunut ning gone bojomu le turu lah kowe wedi. Sejajan iki aku sik lunga he. Mas Roy Martin badhe duit napa? Aja dipleroki wae, Pak. Lah. Rondo kemling. Nah, Aja dipleroki. Iki kok duite kok pirang-pirang. yo jambu alas bareng kono sing ngersake barang iki Mar. Lah. Jambu alas bareng sing ngersake. Engko jambu alase anu wae Agus wae ya. Ah, nggih niku. Ah niki nggih Ya, niki. saiki kowe apa londo kemling? Rondo kemling niki saiki madeg dukun Pak niki. Dukun. Nggih dukun niki sakniki nang omah nika. Piye dukun piye? Lah iso ngerti apa-apa terus ngerti. Ya, maka cok rondo kemling. Karo joget. Mas Umar. Ya, menor adem yo. Nah, si Anggi sawang deh. Joget. Ayo. Ayo terus. Ayo. Mangane. Ini Mar. Yo. Tindak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi Arep-arepan. katingaren tindak wae ora numpak taksi Mboten disangani. dewekan nopo ora wedi Sikile junjung. timbang anggur kula purun ngancani Klaresan Mas alias kebetulan. Lajeng Sikile Mar, sikile junjung. Nah. Iya nak kelemas, enggal-enggal ngrencangi tekan ngomah make kula gawe ke kopi. Yo. Yo goyang Mar, goyang. topet wong lekan golek momongan niki blonjo nopo Bayu badhe pindahan Ampun kelemas, Pastor sampeyan Juna. ampun kucipo. Kula rada nyaran ditinggal lunga. awan-awan lunga blonjo nang pasar paing Eling-eling. rawan rondo kanggoku rapati penting Duh. Neng Semarang Mas, buku gelang apa anting-anting. Jasumpah Arek, Pak. ya bener aja dijamin kamu. Yo Mar, yo. Ya. Yo, yo. Iya, iya. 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 Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya.
Bloko duet karo Umar rasamu piye? Dalam. Hah? Rasane Piye? pripun nggih sesuatu. Ratapan ora? Ah, deg-degan banget. Mak krenyes. Piye kowe Mar? Iki ana tanda-tanda lho Mar. Tondo-tondo kademen nek iki. Kadung mbahmu. Iki ada rasa iki berarti. Rasa-rasa apa ini ya? Rasa apa, Mbak? Pengen jejeg. Iki jorong di bojo di Indri lho Mar. Urung duwe bojo. Bojo loro. Urung ya. Gadis iki lho, Om. Gadis Mar. Jajal tak tilane nek. Apane? Dari gadis. Ya gadis sing ditelih apane? Ayo, apa Mas Agus? Sesuk kok dlodor kowe. Mosok kok niliki lho. Lah enggak sing ditelih ki apane? Lah aku ora percaya Ipan lek iki sing gadis. Lah niliki piye carane? Apa? Mas. Ngene kok. Le mlaku jajal tilik jajal mlaku nyetan rono. Kowe ning kono didelokke. Kowe ning kono. Nah, di Indri maju mlaku. Oh, mlaku, nggih. Nah, piye Mar? Apa aku gendrum malah. Kurang ajar. Wong penyanyi aku adake kaya gentro. Pun nih Pak, kulo tak mudhun nih Pak. Apik aja mudhun. Pisan lagi newe pisan mosok. Ke sing ana meneh liyane. Aku ki agi watuk Mbak tenan iki. Olah mengguk tok wae iki watuk kabeh kok. Alak-alay ya lanang kok alay. Alay iki apa alay, Mbak? Lah iki apa? Lebay. Kok watuk tok kuwi lanang kok. Nek lanange terus oleh watuk ngono. Ya maksudnya lebay ngono lho. Malah sing dikarepi wong wedok ki nek iso wong lanang watuk, Mar. Mergo nek watuk iso ngetokke kotoran, sing seneng sing Lah wedok. nek arep marane nggo watuk wae ilang ya, Mas. Dadi kok jahe ki, Pak. Iya, omong kok nggo watuk ilang. Sing ilang apane nggo watuk? Sing ilang apane nggo watuk? Jahe. Lah ndi nggowo jahe? Ndi jahene? Ayo nek kebon Indri iki. ora ngerti jahe iki. Indri ora ngerti jahe. Dereng. Mulane jahene pundi? Neng kebon, neng Oh, kene tak kebon. Kok iso ana jahe ilang, jahene nang kebon kok? Ayo. Berarti nggowo jahe, ndi Gowo, jahene? gowo. Jahene ndi? Sak dompol. Aja datok dudut. Tuduke Mar jahene Mar. Tuduke. Edian. Oh, jahene rambutnya jahe apa? Jahe wono. Jahe mana? Jahe mono kontrang kantringan ngono kae Pun lho. nggih, pun nggih Mas. Ya ya, manten Bandung di Indri. Nggih. Iki gilirane Ambar, Iin, karo Narin. Wis. Terus mengko duete Jambalas mengko Mas Agus iki ana mandut monggo. Satu lu sikik do rembugan monggo. Indri apa Indri Narin, Ambar karo Iin. Monggo. Wis rasa sepot ora apa-apa. Wong wiyagane adem banget kok, Gam. Iki kliwat adem nek iki lho. Ya meng nek wiyaga nek arep nguyuh ngono gampang. Lah nek dalang kok lakon dalang kok mudhun nguyuh. Mula iki ya ndonga ya, Gam. Aku sangure masan kok, Truk. Gimana Mas? Pripun Pak Lurah? Oke. Pripun Pak Lurah? Oke, wakil mawon jenengan. Pripun Mas? Pamit apa? Mundut napa? Dino, oke, siap. Monggo Mas Ipan. Mas Ipan mau nyanyi? Oh enggak mau. Apa bar lagune? Deno. Denok. Tur nuwun nggih Mas. Mas. Ya. Do denok gandulan. Nah, kuwi. Kayo denok lho. Enggak. Sugeng Enjang Ki Joko Pranolo, pengurus Paseban Risa Ngaji Purworejo. Sayangku sing ayu dhewe purun apa bakal tak usah
setir ora bakal luntur ora bakal munting bungaku tembus tekan kayangan rungu suaramu suara tangismu ora bakal cukup Ayo Wir, golek keringet Wir. ngukir indah ayumu kaya widodari mungkin iso antek ewunan lagu nyeritake dadine rasa Orjine tambahin sithik, Mas. sing tenang iya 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 yo kuwatir sayang kuning kowe ra iso disetir ora bakal mundur ora bakal sayangku sing bagus dhewe sing tenang bakal tau usahake bungaku tembus tekan kayangan krungu suaramu suara tangismu aye ora bakal cukup rasane mangsi ngukir indah ayumu kaya widodari mungkin iso antek ewunan lagu nyeritake gedene rasa Mas Parman mana Mas Parman? mungkin iso entek ewunan lagu nyeritani gedene rasa sayangku mungkin iso entek ewunan lagu nyeritake gedene rasa sayangku Mun diaturke minangkane pundutane Kadang Taruna Gong, lagune Dina. Sampun ya, Mas. Barangkali ada pamundhut Mas lagi. Inoman. Mas Parman mana? Minta tolong minta air jarang. Mas Parman di sini enggak ya Mas Parman ya? Mas Parman di mana? Oh, Mas Parman nampa tamu ning omah, Bar. Mau sore ning kene wis ketemu. sampun nggih Mas niki Nuwun, legariyen. matur suwun Nika mbok bilih wonten pamundhut. Monggo Mas, badhe ngersake napa mumung wonten wekdal. Kok Mas? Sampun wau. Sanese Oh, napa? sampun. Sing dereng Kitir Sumilir. Kitir Sumilir, nggih, Kitir Sumilir. Kusumane ngati. Kusumane ngati. Ngono ya, Mbar, sing ayo, Mbar. Kusumane ngati ngono. Nah, Aku hafal jane lho. nah nyanyi. Kuwi karo apa, Gong? Kuwi sijine biyen metu bareng karo apa ya? Lingsir wengi, ku jaman Nurhana. Anggi urung lahir biyen. Ku tahun 91 kuwi. Ya, jan. Yo, engko diaturke aja kuwatir. Kitir Sumilir, Mbak Anggi. Apa? Kitir Sumilir. Nggih, bareng karo mriko golek kanca sapa? Dik, kuwi sapa? Indri ya kena.
Dik Indri karo Mbak Anggi. Ya men padha dene Indri dan Anggi. Lagune Kitir Sumilir. Aku sesuk arep gawe lagu ah. Masa apa-apa kok mung seragenan apa mung seragenan. Aku men kepengin kondang lagune apa? Purworejoan. Purworejoan. Arep tak gawe. Apa? Lagu dangdut. Tak gawe lagu dangdut Melangkori. Lho tapi introne apik sesuk aku lek gawe aku. Karo celorot dong. Celorot tak gawe aransemen dangdut. Lelo bersama Erni Johan dan Evi Pamala dengan lagunya Sekutu Mawar Merah.
niki mun dipinangkani Mas pemuda saking Pengarengan. Gitir Sumilir. Ya, tapi wis jam 4 iki, Gong. Mamun mulai mboten, Mas. Sampun? Nggih, nek sampun kok tak. Oh, meleh. Napa nggih? Tapi nek teng nggen kula niku biasane lho. Nek pemuda nyuwun lagu Gitir Sumilir. Niki 50.000. Terus meneh, kula nyuwun lagu Sekuntum Mawar Merah. Pira, Gong? 5.000. Dene kok 5.000. Lagu jaman biyen sebabe. Nah, iki ya padha. Iki ya do maringi donga slamet. Lagune apa, Mas? Oh, Kusumaning Ati nggih niki nggih penutup. Monggo saka Kusnul nggih. Kusnul Iin Ambar. Sapa ki mau sing urung? Narin. Oh, Narin tes urung. Narin Ambar Iin Kusnul. Nah, nggih. Kusumaning Ati. Yo Mbak Kusnul jumeneng, Mbak. Iki sing mimpin goyang utawa sing mandhegani sing mari goyang iki Mbak Kusnul, Gong. Ana goyang patah-patah, goyang poco-poco. Kudu nang tengah. Leader, ayo leader. Goyang apa bar sing ngene iki, bar sing ngono apa jenenge? Senam. Senam apa? Lah apa? Velocity. Nah, Hello City. Velocity. Hello City. Soalnya aku duwe buku jenenge Hello City. Hello City. Ayo, Mbuh. Dalange seneng banget yang iki ya. Jan ya Allah, wingi mudhun panggung pucet, wingi. Pucet ngemut Brotowali. Bar kuwi ngemut gula, seneng. Ora. Burung cair. Waduh, rada over. Beneran dangdut. Tarik Wir. Kandang
ya Gong, terus kelakon ya Gong. Piye kanane Truk? Lek semane nyamar tok, nek aku saiki matur mengko matur meneh ndak ngentekke wektu utawa merangi tatal. Mula supaya cetha aku tak matur karo Bapak Semar. Ayo diadep bareng-bareng Truk. Kanane piye mengko? Kanjeng